Bismillahirrahmanirrahim. Al birru husnul khuluqi wal ithmu ma haka fi sadrika wa karita ayat tohi'a alaihin nas. Kang aran bagus yaiku bagus budi pakerti. Tondo tandane dosa yaiku apa-apa kang aweh, apa-apa kang obah ana ing atine ora bisa mantep lan sira sengit yen penggawean sira iku ditingali wong liya. Sing diarani bagus nggih menika bagus budi pakerti. Lah sing diarani dosa ya iku apa-apa sing obah ana jerone ati ora bisa mantep. Sira sengit yen penggaweanira iku ditingali wong liya. Umpama nang pikiran ki nyolong. Nah pikiran ki nyolong. Umpama ditindake nyolong iki sampeyan isin gak roh wong. Lah ya nek ditindake nyoto, iki nek dirai wong sengit mesti gak seneng to. Lah ngono kuwi dosa. Dosa? Krenteke nang jero ati, kentekmu nang jero ati kuwi to. Ngrasani nyono wong elek. Iki kentek nang jero ati mboten? Nyono wong elek. Mari wong demenan apa men? Ya dosa. Heeh, jenengan nek pikiran nang jero ati kono kok ngarani kedemenan. Umpama sampeyan nindakake demenan konangan wong jenengan isin mboten? Isin, Mbak. Ya iya, nang atimu kok ngono? Ngono lho maksudnya. Isin, aja konangan demenan, Mbak. Lah iya. Selingkuh. Mbak, kamu dak. Oke, wong Jawa kok. Dadi ngono. Sing diarani dosa yaiku obah-obahe ati sing nang jero kono ora mantep. Menga-mengu. Nek awake dhewe iki nglakoni perkara nek konangan wong isin lho itu dosa. Apa wae? Nek upama gak isin gak dosa, Mbak? Lah nek selingkuh wingi tau upama konangan lah aku gak isin gak dosa. Oh iya wis. Maksudnya ora ngono juga. Mosok nek jenenge ngono kok gak isin. Masyaallah. Aku ki tau nang wong malah wedi ndredeg ngoplok ngising aku langsung ngono. Lah iya roh isin apa meneh nglakoni ngono lho maksude ngono. Roh langsung ngising. Kuwi kok gak isin bae ngising. Awak ndredeg ngono. Aku isin dhewe rasane aku ae. Lah ayo aku